Salebeting sawalan lintas agama ingkang dipun gagas dening Kades Trihanggo Kecamatan Gamping Kabupaten Sleman menika dipun estreni dening para ulama, tokoh umat Katolik lan tokoh agama Kristen. Kejawi menika ugi dipun estreni dening warganing DPRD Sleman Gustan Ganda, Camat Gamping Arif Marwoto sarta para pejabat Muspika Gamping lan sedaya perangkat desa Trihanggo. Sawalan lintas agama sakmangke kawiwitan kanthi ikrar sawalan ingkang dipun pandu dening satunggaling tokoh Islam Desa Trihanggo dipun lajengaken sami salaman apura ing ngapuran sedaya ingkang rawuh. Miturut Kades Trihanggo Herman Budi Pramono, sawalan lintas agama ingkang dipun gelar dhateng padukuhan kerunggahan Desa Trihanggo Kecamatan Gamping Kabupaten Sleman sampun dipun gelar kaping sekawan sakmangke. Kejawi kangge memetri budaya, sawalan lintas agama menika ugi kangge nyumpeketaken sesambetan pasderean antawisipun umat agama awit kerukunan badin jurung rancakipun lampah pembangunan. Adicara halal bihalal lintas agama menika dipun rawuhi sedaya warga saking umat beragama saya menika ingkang Islam, Kristiani, Buddha, Hindu saha Konghucu kanthi anca saestu supados kraketaken anggenipun pasederekan utawi damel satunggaling ambangun toleransi antar umat beragama wonten ing wilayah Desa Trihanggo. Anggota DPRD Sleman Gustan Ganda suka panjurung dateng lampahing krido sak mangke. Awit saking menika Gustan Ganda ngajap krido kados makaten saketo dipun tulodo dening desa sanesipun. Kegiatan wonten-wonten menika halal bihalal wonten Desa Trihanggo lintas agama menika saya sangat. Menika saged dados contoh wonten desa-desa sanesipun ugi mbok bilih mangke pemerintah Kabupaten Sleman saged ngawontenaken kegiatan kados menika wonten tingkat kabupaten, kecamatan ugi desa sanesipun. Subardi, Jogja TV.